السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وموالاه wala wa wala quwwata illa billah rabbi srohli sadri wa yassirli amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du Poro rawuh ahli pengausan kakumi wah putri sedoyo ingkang kita langkung rumien monggo sarengan kita tansah nglairaken raos syukur dhateng ayunan dalem Allah ingkang sampun maringaken pinten-pinten nikmat rahmat taufik lan hidayahipun sehingga wonten ing kesempatan menika alhamdulillah kita tasrih waget nindakaken ngaos kanthi wilujeng amin allahumma lan ugi ngaturi kawuningan <tuh> bilih insyaallah binjang seloso niko prei lingat jibah kaleres pas bodoh, jadi pas tanggal sedoso bulan dul pas bodoh besar Pramila mas kiai sampun dawuh kali hulo sesuk tumumke so selosok prei wong bodoh mong wong paling gedhe ngothot tot wedhus. Nggih, <laughs> <laughs> katon senjing Selasa prei. Yo sami narek rene yo ra popo. Senjing <laughs> rawuh ingkang kita mulyaaken. Alhamdulillah Dinten menika Kitos Daya sampun mlebet wonten ing tanggal tiga sangking Wulan Dhulhijjah. Ingkang pundi kula sampun sering matur. Bilih tanggal tiga Wulanhullhijjah niku. Dina lan Gusti Allah nyembadani dongané Nabi Zakaria alaihi salam. <coughs> lah Nabi Zakaria niki ndonga apa to, Mbah? Ndonga karo Gusti Allah nyuwun diparingana anak Mergo dal semanten Nabi Zakaria niku umuri wis satu tahun Garwani umur sangang puluh tahun we gabuk sisan Kok kepingin di anak jajal Niki lah coro diangen-angen nganggo akal ora ketemu nalar Wong wis awak tua Kekuatannya wis ora ono Wong-wong iki nek wisaya tuwa-tuwa jare sen tuwa-tuwa iki nek muni turu rusung wedo malah kadang-kadang aduh gigir wae Mbak Salia. <laughs> ning Nabi Zakarian, dereng ning ngersane Allah nyuwun diparingana putra. Sebab napa ingkang pun khawatir khawatiraken Nabi Zakaria mengko kapan tekani Nabi Zakarian niku sedha kok urung duwe putra.

nyuwun karo Gusti Allah Gusti Mbok inggih ya kula menika dipun paringana putra wayah dipun paringana turunan ingkang sae-sae ingkang semangih waget nerasakan perjuangan kulo kangge memperjuangkan agami panjenengan ya Allah umur 120 tahun lho Mbah Nah niku nek cara diangen-angen ora ketemu nanglar Neng Gusti Allah ini ku sifati kuwasa Inna Allah ala kulli kulisai'in, Qadir. Gusti Allah ini ku orang-orang angel menggai pengiran niku. ku. Akhirnya Nabi Zakaria ni ku diijabai karu Gusti Allah. Gusti Allah paling jauh. Ya Zakaria inna nubasiru bihulam Inna nubasshiruka bi ghulamin ismuhu Yahya lam naj'al Zakaria kowe tak turuti apa sing dadi penyuwunanmu Kowe tak pari anak lanang wis tak jenengi Sisan Jenenge ya kuwi Nabi Yahya alaihis Dadi Nabi Yahya niku jenenge langsung sing maringi Gusti. Nah, Nabi Zakaria matur karo Gusti Allah, Gusti kados pundi menawi tetenger bojo kula menika ngandhut niki dos pundi. Sebab likul In korina kabeh perkara niki mesti ana tondo teteng ngeri. Mendrung kita tetengere nek arek. Dan nggih napa mboten? Ana wong ngaji kok mending klo wae. Kuwi oh. tetenger niku, Pak. Nabi Zakaria niku nggih ngeten. Tetenger menawi bojo kula ngandut dos pundi Gusti? Sebab niki sampun mboten masuk akali menungso Awak wis loyo, rambut wis kebakuan wasta'alar roksu saibah wan kula sampun mablok awak kula sampun loyo bojo kula sampun gabuk dospundi gusti ro gusti Allah akhir dibalek kabeh Nabi Zakaria sing umur 120 tahun ndak karo Mbah Saleh meneh kok Mbah Saleh paling gak 80 ya, Mbah Lah niki ro gusti Allah kekuatane niku dibalekke kados naliko ijeh enam bak kan luwe kuat tinimbang maune. Dadi senajan tuwa lek mlaku metekut kok. Bojo sing nalika wektu semono gabung karo Allah diwalik dadi subur. Niki nulayani dateng padatan ingkang sampun mlampah. Nek padatane menungso niku kan biasanya menungso niku kan roso terus mengko akhire dadi loyo, subur mengko akhire dadi gabuk. Nek niki mboten Allah dibalik gabuk dhisik terus kek? subur. Masyaallah. Nabi Zakaria matur kados pundi Gusti, menawi tetengar bojoku ngandut tinggi dos pundi. Allah maringaken dawuh, Allah tukal liman nasah Salathata ayyamen illa ramza. Zakaria ngerti yo. Titenan nek bujumu kuwi ngandhut, kapan jaman telung dina telung bengi kowe ora omong-omongan karo sapa-sapa, gejobe mukdzikir nang ngersa ingsun Gusti Allah. Jadi 3 dina niku Nabi Zakaria niku mboten ngomong karo sapa-sapa, mandel mawon. Mergo ke isolasi. sebab isolasi ini sekolah langsung gusti Allah ojo ngomong-ngomong karo sopo sopo wes akhirnya madang wis bar telung di garwanis ngandut ngandut, ngandut. akhirnya diparingi putra kakung ingkang pun wastani Nabi Yahya alaihis mula kanjeng Nabi Dawuh mangso madhalikal yaumi istajaballahu du'a'ahu wang kok poso nang tanggal 3 wulan Dzulhijah mongko dungane ro Allah bakal disembadani muka muga njenengan sing dho poso dho kasembadan dungane kaya kula lan sedulur sendorung dho rung poso iki muga-muga kluberan berkah sampeyan lek dho poso bah. Allahumma nah, niki setengah saking kaistimewaan wonten ing wulan dulul Hijrah. mulai tanggal 1 tekan tanggal 10 niku wonten riwayat piyambak-piyambak. Lah ingkang langkung wigatos mangke wonten ing dinten Senin niki kita badhe mlebet wonten ing tanggal 9 wulan Zulhijah utawa ingkang dipunwastani wastani dina Arafah. Nggih napa lan uga nanggone dina Arafah. Nek kanggone wong-wong sing ora donindakake ibadah haji, niku disunnatake poso Arafah. Tapi nek kanggone wong sing haji malah beten disunnatke. Mboten disunnatke, sing disunnatke niku kanggone wong-wong sing ora donindakake ibadah haji. Niku nang tanggal 9 disunatake poso. ingkang dipun wastani poso dina Niku sepisan kanji Nabi ngendikanipun manfaate poso nang dina Arafah niku lisanatin madhiatin wa sanatin mustaqbalatin. Bisa dadi lantaran kaleburing dosa kula sampeyan setahun sing arek kliwat lan setahun sing arek Dadi poso tanggal 9 Arafah niki dosa setahun sing wis kliwat, setahun sing arek teko niku ngendikane Kanjeng Nabi bisa di ngapura dening Gusti Allah. Lah mula nek awake dhewe niku nek iso poso ya poso. Nek poso kok ora betah, wong pancen ora kuat ngampet udud. dikatrah hake anggeni pun maos kalimah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah bab kanji nabi paring <Sess of language> jauh wa kolal am afdalu ma ana wa kolal ambiya qabli fi hadhil ayyamil asroh La ilaha illallahu wahdahu la syarikalah Api-api e api perkoro sing tak ucapake ingsun kanjeng nabi Lan di poro nabi nabi sak ingsun Nong iki dino Tegesis ko tanggal siji tekan tanggal sepuluh kuwi kalimah La ilaha illallahu wahdahu La syarikalah La ilaha illallah wahdahu yo paling orang niku digawe wiridan bar salat subuh ping 100 bar salat maghrib ping 100 mengko nek genep 100 ditambahi la ilaha illallah wahdahu la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa huwa ala kulli shay la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim niki kanji nabi maringaken dawuh dadi kalimat sing paling utama diucapake nong dina niki ya kuwi kalimat tauhid la ilaha illallah wahdahu la pun tombah insyaallah Nek kula sampean do gelem lateni ngoten niku. Sak mongso-mongso awake dhewe niku ditimbali ning ngersane Allah. Awake dhewe insyaallah arek diparingi tetep iman lan islami. Amin. Allahumma Wis niki loro. Siji nek betah do poso, loro ditambahi maca kalimat la ilaha illallah. Sing kaping 3 wungsal wangsul sampun dipun tiap-tiap menjelang badhe Melebet wonten ing wulan apa tanggal 9 Dzulhijjah. Sesuk tanggal 9 nek niki insyaallah dina Senin tanggal niku. Bakda salat dhuhur Kiyambak nyempatke salat sunat Arafah patang re. rekaat. Sekelingan Patang rekaat iku digawe rong rekaat salam. babnya nek salat sunat iku loro-loro. Lah. Niki hadis pun critosaken saking sahabat so Abi Hurairah radhiyallahu an kanjen Nabi maringaken dawuh. Sing sapa wonge? buh lanang, buh wedha. Buh, enam buh. tua Kok gelem nindake salat sunat arafah patang rekaat Dene waktune antarane duhur tekaning asar Jadi nek wis lebar asar wis ora kanggu Sebab nek wis bar asar itu sampun medali, sampun medal wekdal tahrim munan nek nggon sholatnya patang rekaat digawe rong rekaat salam niatnya ya niat ingsun usholi sunnatan arofata rok ataini lillahi nah arek niku kok rapal ya tukah bismillahirrahmanirrahim niat ingsun sholat sunat ngaropah rong rekaat Allahu Akbar gampang toh Mangke nek wis lebar takbiratul ihram maca Fatihah sepisan terus maca surat ikhlas kaping 60. Berarti nek patang rakaat niku kulhune dadi enten kalih 200. Niku Kanjeng Nabi lek dawuh wong kok gelem nindakke salat sunat Arafah. Nek wis ngoten barsalam terus awak edwin mojo istighfar nyun ngapuro dungo niki kanji nabi dawuh uang rampung nindake sholat sunat arafah kata ballahu lahu alfa alfi hasanatin uang kuiru Allah diparingi ganjaran sewu ewu kebagusan sewu ewu kebagusan itu piro mbak sakyuto Alhamdulillah Warofa'alahu bikulli harfin darojatan fil jannah Ma baina darojataini masih rotu khom amin Lan Allah bakal ngangkat dateng tiang kolowau Tiap-tiap sak huruf sing diwoco Nong sak jeruni sholat sunat arofah Niku dini Allah arek diangkat derajat panjenengan ning suwargo, miturut wilangane huruf huruf ingkang dipunwaos niku ing mongko antarane derajat siji tekan derajat sijine Kanji nabi ngenikanipun masih rotuom simi ati Amin cara ditempuh jarak temmpuhipun padha karo perjalanan 500 tahun Alhamdulillah bes Wayuzawijuhu bikuli harfin minal qur'ani hawro'a Lan tiap-tiap sak huruf Sing diwoconong sak jeruni sholat sunat arofah Ikum bisukru Allah bakal didadek no widodari Sing calon dadek ke ni sampeyan Niku nek wong lanang Lan nek wong widok Insya Allah sampian dati kemendane widodari Allahumma jadi umpama itu dari sengkono kono arak nyedak bujun sampan kusik di sini aku kira kena nyuk-nyukan ini hanya sampeyan ini mbak ini milo monggo nginjang disempat lagi insya Allah kulalan panjang dengan sedaya ini arak diparingi berkah lan rahmatipun Allah subhanahu wa ta'ala wis paham tadi niku sholat arofah patang rekaat le nindakake bar salat zuhur patang rekaat digawe rong rekaat salam dewi -dewi mawan, kuluhu, wak. kuluhu, lahilu, wis teko lakoni dhewe-dhewe mawon sebab nek jamaah niku mesti bareng rampunge lek maca kulhu kok wong ana kok selik maca kulhu ki bantere ra ilok-ilok ning ana timak-timi ra wis-wis ki ana kok niku mangke nanggone malam badha niku dianjurke kon ke solat sunat lailatun nahar Solat sunat malam bodoh besar niku pun cerosakan saking sahabat abi umamah ngendikani pun kanjeng nabi man lailatan nahri rok ataini yakro krovi kulli rok atin bifatihatil kitabihom sa'asrota marroh waqul huwallahu ahad khams'a asrata marrah waqul a'udzu birabbil falak khams'a asrata marrah waqul a'udzu birabbin nas khamsata asrata marrah fa'idha sallama qara'a ayatal kursi thalatha marratin wastaghfara khams'a asrata marrah ja'alallahu ismahu fi ashabil jannah sing sopo wonge nindake sholat malam bodoh besar tegese malam Laylatun, sholate rong Raka'at. niyate nek ni arep basara Puraiso iso ya niat basa Jawa Bismillahirrahmanirrahim niat insun sholat sunat lailatul nahar rong Raka'at. Allahu akbar niku sholate namung rong neng ning waosanipun tiap-tiap sak rakaat niku maca Fatihah ping 15 Kul hu ping 15, kul auzu birabbil falak ping 15, kul auzu birabbin nas uga kaping 11. Dadi engko rakaat ping pindho nggih sami, 15 15 15 kabeh. Lah mangke menawi sampun rampung, niki terus maus ayat kursi kaping 3. Sakwise ayat kursi kaping 3 terus maca istighfar ping 11. Niki dawe Kanjeng Nabi, kula sampean kok gelem nindakke salat ngoten niku, kauntunganipun siji, ja'alallahu ismahu fi ashabil jannah. jenengani kula sampean iki ro Gusti Allah ditulis dadi golongane wong ahli surga. Allahumma oma jenengan tindake rampung begitu rampung tindake niku malaikat wis diutus karo Gusti Allah. Malaikat dalam Gusti ke Pak Budi jenenge tulis nang lawang swarga. Ketulis menan Pak Budi <laughs> Allahumma amin. Niki kanjen Nabi sing lho niku dutus kula. Kula men macake arek ngandel ya luweh ora nomor kali wa ghafara lahu basiri wa alaniyah dosa sing sifatipun sir lan dosa sing sifatipun ngedeng niki karo Allah kabeh arek di ngapuro wa katabalahu bikulli ayatin ayatin qara'aha hajjatan wa umrotan lan Allah nulis tiap-tiap ayat ingkang dipun waos sak jeruni sholat laylatun nahar ikiru Allah diganjar sampian koyo ganjarane wong sing nindake ibadah haji lan ibadah umroh wis ganjarane lak tumpuk undung nih mbak wakaan nama akta kositi narokobatan miwala di Ismail Ijah diganjar menekar Gusti Allah Kaya dene merdeka ake Suwidak budak Seko putra pun Nabi Ismail alaihi salam Wa imma tafima Bainahu wa bainal jumatil ukhra Mata sahidan Umpama bar sholat Laylatun nahar niku Sak jeruni seminggu Kok tiang kalau mau sedo Monggo matine wong niku dening Allah diganjar kaya matine wong mati syahid. Allahumma amin. Lah monggo wis kaji ora dangkatke. Poso ora betah. zikir kok ya ora gelem tumandang. Salat sunat rawat salat sunat itu nahar kok ora ya ora. koni kita tak pikir mikir wonge padha karo wong entek alas entek. jadi orang duwi keuntungan siti ithik nang sajroning ayyamul asriming dilhijjah niki. 10 saka akhiri apa 10 saka awali wulan dilhijjah niki. Dadi nek ora sidik sithik kula panjenengan sedaya niku nyelengi ngeten niki lak ya awake dhewe rugi ya bah. Wong awake dhewe iki ora ngerti kapan lek arek mati kok. Nggih napa mboten? Insyaallah nek mongso -mongso kula lan panjenengan gelem telaten lek ngopeni kene ngeten niki, mangke sak mangsa-mangsa kula sampean ditimbali dening Allah nyawa dipundhut dening malaikat Izrail insyaallah arek diparingi gampang lek kalimah kalimat thayyibah. Bab nyuwun sewu. <coughs> kanjeng nabi ini kulik dawah ngeten idha aradallahu ta'ala qabdaru khal mu'mini ya di umalakul mauti mingkibalil fami liyak bidaru nalikane gusti Allah ini ku badai jabut dateng ruwe malaikat niku diutus karo Gusti Allah Malaikat dalam gusti kekau lagu arek tak pateni kono jabutan lewat cangkeme Lah akhirnya malaikat terabuh. Arek jabut lewat lesan ini, ki lesan ini protes. Malaikat itu didebat kok. Nyuwun sewu malaikat. Jenengan kok arek jabut roh kulo lewat lesan kulo ketemu pirang perkoro. Wong lisan kula niku cok ta gawe maca Quran, gawe maca selawat, gawe maca dzikir. Mboten tak ge maca tanggane. Kok njenengan badhe njabut kula lewat lisan kula niki persasat padha karo njenengan badhe medhot nikmate Allah ingkang pun paringaken dhateng kula. Malaikat judek ra jawab kok matur karo Gusti Allah, Gusti piye? Nih jamaah selasan ke ngengkel nih Kok ngengkel piye Nih ko kula jabut ruih lewat lesane Nih ko lesane muni cok gehikir nih ku Yang mongko nek kula peksakan kula jabut lewat lesane Dek ngancam berarti kula nengu podok haru medot nek mati panjen Nih nga pun pari ngeken dateng kiam Gusti Allah dawa Yowes ngulik dalan liya kono Lajeng lewat napa gusti? Lewat kuping Kuping ngaten. Matur karo malaikat, jenengan kok arep jabat terus kula liwat Kuping kula ketemu pirang perkara malaikat. Wong Kuping kula niku pendhasen nca tak ngrungokne pengajianing Garjo Selasa ning Geger ora itu mlebu Kuping tengen metu. Sing mesti lak ngaji ya, Mbah. Wong jenengan ajeng medhot nikmate Allah sing diparingake liwat Kuping kula. jenengan ajeng jabut roh kulo buatan tetep kula tolak malaikat mundur meneh gusti buatan sakit kupingnya ngeyel Pungi ngeyel enggi ya mbak esamar ku nek raiso ngaji meneh raiso mireng ke ayat-ayat panjenengan ya wis golek dalan liyo dalan liyo liwat nopo gusti tangan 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 yang ngono protes meneh buatan sakit malaikat jenengan ajeng jabut Kula liwat tangan, kula tangan kula niku ca tak geso kok. Ca tak mek-mek sairae bocah yatim. Liyane durawani salaman, kulau tetap salaman kok. Ya. Oh jeneng ana jenjabut terus kula liwat tangan kula mboten saged. Tetep kula tolak berarti jenengan podo karo medot nikmate Gusti. Mudur meneh malaikat. Pripun Gusti niki? Ya wis lewat sikil-sikil. sikile ya matur meneh nyuwun sewu malaikat jenengan ku ajeng jabut roh kula lewat sikil kula tetep kula tolak wong sikil kula niku cak tak gem jamaah ge ngadiri pengajian mujahadahan solawatan perkawis perkawis ingkang sae kula niku lek mlaku nggih nganggo sikil kula wong sikil kula niku yo ora kok niku sikil-sikil kula ki ambaca tak Aku jeneng ana jeneng jabot terus sikil kula jenengan padha karo medhot Allah ingkang pun paringaken dhateng awak kula. Wis ora ana dalan akhiri malaikat pun monggo kersa Gusti kados pundi panjenengan anginipun badhe maringaken mergi dateng kula. Ya wis ngene malaikat nek panjenengan kabeh anggota awake iki ora gelem wis kono saiki asma ingsun Allah tulisen nang epe epekmu akhirnya asmani Allah ditulis Rumah malaikat tong epe yang malaikat tuh wis ditulis beroh kamu laku sengarek jabut nyawane malaikat inggih gusti begitu ditulis ditoke ki asmani Allah hi. saking dini remeni tiang kalau wau kepingin badi kepanggih datang Allah ngantes tiang wau dijabut ruwe dini malaikat ngantes buatin ngerausakan sakit lah mugo-mugo awake dhewe klebu kaya ngono kuwi, Mbah. Ning ya kuwi dikire dopening. Jamaah e dopening, napa mboten ngajine dopening, lek do tadarus do neres Quran ya do ditlateni. mendelok TV wae wae jan nyebeli kok. Wis tuwa kon ngaji angel. Kon jamaah ora diketak getak ya ora mangkat kon dureso angel men arek ndekem ning tipi wae emaneman umure kula lan panjenengan nek mbedi gunakake barang sing ora ana manfaate niku insyaallah awake dhewe termasuk semanget dening Allah digolongake wong-wong sing arek berkah lan rahmate Gusti Allah niki nyuwun pangapunten mas kiai mboten saged rawuh mergo wonten bandingan ingkang betul waget pun tilar. utusan santri Gang Kapureh. Kula ingkang datang panjen dengan sedaya. Mbok bilih menika ingkang saged kau Allah caosaken, mugi-mugi wonten gino lan manfaatipun. Sepisan meneh tak ambali su so, Selasa prei, Mbah. Nggih. E, besar. Bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad Sayyidil awal wal akhir wa salim radiyallahu tabarukta wa ta wa ta'ala angkuli sahabati rasulillahi ajma'in Alhamdulillahi rabbil alamin hamdai wa fi ni'amah wa yukafi'u mazidah Ya Rabbana lakal hamdu kama yambakhili jalali wajika wa azimi sultanik

Watakuya tuyunana watak sifakuru bana wa wa bana watu hakki kodunu nana waroja ana wa mitana ala millatil islami wa antu khafifa anna ahzana na wa antamun na alena wa amataka wa anta jalana min jumla ahbabika babika wa min ahli ta'atika atika wa khidmatika wa antu min adabika wa antud <tuhi> lana mahalla ni'matika wa antar zukona nadro dadika wa antunila syafa'at as-safi'in minan nabin wal mursalin wal ulama iswalihin. wa antaj alalana min kulli hammin faraja wa min kulli dhaikin makhraja wa min kulli usri yusra wa min kulli faizatin sitra wa ila kulli khairin dalila Allahumma la tada'lana fi majlisina hadza dzamban illa ghafarta wala aiban illa satarta wala hamman illa farrajta wala makruban illa nafasta wala tainan illa walaa wala khaiban illa ruddata wala taliba ilmin wa khairin illa anta wala maridun illa safaita wala maridun illa safaita wala maridun illa safaita wala, wala asiron illa yasarta wala sa'ilan illa ajabta

warzukna husnat tolabi wakfina syarul mungkolab Allahumma ma manan tabi fatamim huwa ma an'am tabi falataslubhu wa ma'alam tahu lana fakfir lana Allahumma wa ma'amilna min amalim mimma tardoh wa wa'attana alid thawaba fatakobbalahu minna wa la taktok roja'ana Allahumma inna nas'aluka min kulli khairin ahadha bi ilmuka dunya wal akhirah Ya Rabbi ya malikat dunia wal akhirah Allahumma inna nas'aluka akhirah kalamina La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabi wa, wa barik wa sallam سُبْحَانَ رَبِّكَ رَبِّ الْعِزَّةِ عَمَّا يَصِفُونَ وَسَلَامٌ عَلَى الْمُرْسَلِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ الْفَاتِحَةِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ مَالِكِ يَوْمِ الدِّينِ إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ اهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ ghairil maghdubi alaihim waladdallin rabbi firli wali walidayya amin mekaten kirang lan langkung nyuwun kita akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh